klasifikasi ya, luwih saka siji klasifikasi. Lan berarti ide penjelase nggih luwih saka setunggal. Nah, sakniki monggo bocah-bocah sami diwaca alun-alun wayah sore. Kaca 10 kanthi 11 nggih. Oke, yen sampun diwaca yen sampun diwaca monggo dibuka kaca 12. Nah, monggo ya, sampun diwaca ya kaca 10 sampai 11. Yen sampun diwaca monggo dibahas sareng. Sakniki mbahas strukture teks deskripsi. Lah, identifikasi ing wacan ing teks alun-alun wayah sore. Dadi identifikasi topike temae napa? Oh, nyeritakake alun-alun ing kuthaku. Nah, niku namine identifikasi. Sakniki klasifikasine. Nah, amarga ning kono wonten sekawan paragraf, berarti wonten sekawan klasifikasi. Nah, tasih eling ya, klasifikasi iku mau apa? Klasifikasi menika ide pokok saben paragraf ya. Tolong digatekake malih. Alun-alun wayah sore kaca 10 11 iku kan wonten setunggal kali 3 sekawan. Wonten sekawan paragraf. Berarti klasifikasi ini wonten sekawan. Paragraf pertama ya, monggo dibuka kaca 12 iku jelasake bangunane, Cang. Oh, bangunan iku mau kepriye? Nah, iku jelasake bab bangunan. Dadi ide pokok iku bab bangunan. Terus paragraf kali menika klasifikasine utawa ide pokoke nggih menika tandurane. Dan jelasake tanduran. Ingkang nomor 3, paragraf 3 maksude. Paragraf 3 nika jelasake napa? Nah, ternyata paragraf 3 iku jelasake kahanane. Nah, ide pokok nggih kahanane alun-alun. Ingkang nomor sekawan, paragraf sekawan, klasifikasine nggih menika jelasake bab sendar. Kewane saged ya jelasake misale rasane suasane ati iku nggih saged. Dadi klasifikasi menika ide pokoke nggih. Intine ing iku ana apa wae, poin-poine wonten apa wae menika namine klasifikasi. Lajeng deskripsi bagian. Nah, kalau sampun ditemokake klasifikasi nih, deskripsi, monggo deskripsi mau napa? Oh, penjelase. Tadi nomor 1 kan mau bangunane kepriye bangunane. Nah, monggo dilihat di kolom deskripsi bagian ya. Penjelase yaiku di sisi wetan, sisi kulon ono Masjid Jami, terus sisi kidul ono pecinan, sisi lor ono kantor polisi. Nah, niku namine deskripsi bagian utawa ide penjelase. Terus nomor kali tandurane, klasifikasi ini mau tandurane. Nah, saiki jelasake kepriye tandurane, iku masuk deskripsi bagian. Oh, tandurane sukete ijo, kekembangan. Kekembangan itu maksudnya akeh kembang. Ono tamane, wite gede, yaiku wit ringin. Itu namine deskripsi bagian. Nomor 3 kewane. Ngapunten ya. Kahanane dulu ya Cak ya, iku kualik ya. Oh, kepriye kahanane alun-alun. Oh, wayah bengi lampune warna-warni. Iku masuk deskripsi bagian. Itu ide penjelase. Jalari kasan, gawe krasan ya. Gawe betah maksudnya. Pikiran dadi tentrem. Nah, iku deskripsi bagian bab kahanan. Ingkang nomor sekawan diwalik nggih Cak. Kewane. Nah, ana apa wae kewan ing kono? Oh, ternyata deskripsi bagiane ana kewan dara, ya ta, dara. Heeh, biasane ana kewan dara iku kalebu deskripsi bagian. Dadi Bu Yuli ulangi, struktur deskripsi menika wonten 3 ya. Identifikasi atau topik, tema, nomor kali klasifikasi. Nah, utawa ide pokoke ya. Kemudian deskripsi bagian itu kalebu ide penjelasan, jelasake klasifikasi. Oke. Sakniki baik cekap semanten penjelasipun Bu Yuli menawi wonten pitakon saged WA Bu Yuli utawi ditulis dateng timeline basa Jawi e-learning nggih kelas Kansa. Mugi-mugi anakku sehat, salat 5 waktu nggih, patuh marang bapak lan ibune, aja lali sakderenge sinau salat duha supaya ilmune manfaat. Yuli akhir.
Yuli akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.